dalla tua forza mi puoi perdonare. Sorry, sorry, Dana. Ho sfortuna. Tanta pan marma, e te sei tempo e angusto, tan profitto che ti tenne in rosso. Non so tu canti mi sa in trasmino. Patuko menika senadyan to kawujudanipun
aku. Piye simptomu ni piye? Wow. Nyaten wae. Trik jodho. Oh, ngono kuwi. Kok yo wakmu random tedak ana taman to trik jodho. Mboten yo. Ngopo kowe? Hah? Bonus. Bonus. Benake clonomu. Wis. Yen to manggono. Ono sakora santo bakal lan parandikan kalawan Pak Mute yang sing toto coto. Iya. Tak menih apa? Iya. Menawi to pantade paring pangandikan kalawan Mute Dewi. Ampun soro-soro nggih kok. Ampun yo iya iya. Ampun soro-soro. Iya iya. Dewi dateng tempat tentu. Iya, gembrecek wae. Jongkang. Kula nyaketi wae Dewi langkung rumiyin. Mboten menawi sampeyan ajrih lho. Ya bandaku ya tonaku. Sinto, sinto. Ampun soro-soro po. Oh, Dewi menika jejering wanita. Oh. Kurang alon. Cek. Sinto, sinto. Pirang. Sinto. Pirang. Sinto. Padake ulongses. Kowe iki pun wong iki suarane ngene iki. Aja kok sudo, hm? Lah wong menika tenang. Tak mati. Tak wan panentikan karo anakku iki. Iki kula nderek kemute iki. Iya, cedak ana, cedak ana. Kula mesakake menawi ajrih dimaten panjenengan. Ngono. Iya. Iya. Heeh. Sakmenika nggih. Iya. Iya pandaku. Iya donyaku. Wong ayu setini-tini sedina deblem. Ayu tiba seteng Sinto Sinto ana para munaraja rasa itu apa? Ngelumpruk aku Sinto Sinto kepiye rawon bombong penggalihku Siro ngucap kan kaya mangkono. Dadekake tresnaku saya ora karu-karuan Dewi Sinto. Ananging aku ora tresno karo kowe ora ono. Piye? Aku ora tresno. Rupamu kuwi gilan. Piye? Rupamu gilan tur yo met Dendi Rahwono. Piye? Rupamu ilani. Rahwono kok pekroke. Piye? Rahwono kok. Wong ajar kowe. Nanggu kawit. Waktu. Wes. Ojo tak bareni. Sinto! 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 Ngapa kowe ngene iki? Menika bahasa isyarat kok. Dewi Sinto. Wes salat ora suwe. Sira dumunung ning Taman Soko. Nanging babar pisan. Kowe ora gelem mulati Rahwana wae ora gelem ngucap ya ora gelem karepmu kuwi opo Sinto ya wong iki jane kok yo ngeyel kok kula ana metu kula sanes kula sanes kula eh sanes kula kula boten
Melu Mulyo. Aku seneng. Kulo gak seneng, Pak. Lah, aku loro. Kulo seneng. Paisan, Bro. Cinta. Ucap bos itu. Apa toh karo? Karo kuamu suci raku loro. Nanti puputing jagat tresna kuamu kangku kakang Mas Romo Wijoyo mulo balekno aku marang Garwapura Romo Rojo. Mulus-mulus ini gitu. Lagi boten menapa menep. Kowe krumuran. Omongane sinto krumuran. Nggih, tiram. Bener ora ngono ku? Nggih, Mas. Nggih, Mas. Bener, bener. Lah kowe melu sapa? Aku kok. Kok emang ikun? Ini tak
sapa? Matewi Sinta meniko lho. Lho, kowe kudune mesake wakmu, ora Sinta. Lah kok meniko nggih jejering wanita lho kok. Cik. Joyowo Dewi. Dah. Semangat. Ngopo kowe